Pun ilmu menika mboten ngertos panginanipun, mboten ngertos sejak mangkinipun kados pundi mboten ngertos. Wong kula piyambak rumiyin guru nggih kathah kula niku nanggen tok ihfa mawon mboten paham-paham. Diceritani niku mboten paham sinten kok gantos guru, alhamdulillah kula dipun bekak manahipun saged nelangaken saged nampi bab ihfa niku sampun kula saged kula pakai papiro itu gombiro kan salah sakit nanti meniko riwayat pulau rumian nalika pulau dibinau wonten ing di madrasah ilmu pondok meniko tetes yang meniko boten mesti kan kudu wong sing ngalamah sing sakit tembika boten minta doyo ing ngalamah ketembika namo Allah subhanahu wa ta'ala lalu kesangnya lantaran meniko maka insya Allah Bu Afifah kundur saking sugihan riki waket sedaya ningkataken ngamaliah-ngamaliah dan kelainan coba waket nambahi ketakwaan pun datang Allah subhanahu wa ta'ala dipun tingkataken dipun paringi hidayah saking Allah subhanahu wa ta'ala penting nasdoi kang badhe nampi kang badhe ngeksanakan sedaya putra-putra saking Bu Afifah mugi sedaya dipun paringi petunjuk saking Allah ihdinash shirotol mustaqim sedoyom niko mboten mangertos Gusti Allah badhe maringi ketingkatan pun amal keendengan pun amal keterimaan pun amal kita mboten waget masani namun kita estu-estu nyuwun dhateng Allah mungkin semuanya sedoyo Gusti Allah paring tidak paring maunah paring menempatki ingkang leres amin Allahumma amin ya mugi-mugi kemauan saking tindakipun berakhir sejauh rombongan sakit mengambil hikmahipun wonten berkah manfaatipun anggen samarabuh mriki niatipun inggih namung niat ingkang sae menika Gusti Allah badhe ngijabahi kawula ecap ikrarakan jazakumullahu khairan jazakallahu khairan mboten sanes namung dipun dikak manahipun ditambahi kenikmatanipun dipun tambahi kerahmatanipun saking Allah subhanahu wa ta'ala. Menika kula pikantuk amanah saking Ibu Afifah kapure nyuwunaken keistimewaan pun Bapak Kodam aku ikut Bu Afifah nggih menika mugi-mugi dipun paring manah ingkang leres manah ingkang jejeg manah ingkang istiqomah manah ingkang waget ningkataken sedaya ibadahipun waget ningkataken sedaya takwanipun dhateng Allah Subhanahu wa dan sakit menapa mandhateng badhek ndak tersaken nggih sedaya kebahagiaan dunya soahan pun monggo sarang-sarang Bapak Kodam dipun maksaken Fatiha kaping 3 mugi-mugi dipun bikak manahipun dhateng kesaenan bagi ingkang leres wa khususan Bapak Kodam ridho insyaallah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa'udzan tafaqdam. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Matur nuwun sanget Fatihah kula wau niki. Gusti Allah nanti nanti ngaturi bahasa nek kang simpal kalian mungkin Bapak Kodam untuk dipun berlaku rasa yang dikit dipun dikak manaipun dipun dikerti kalahkan sedaya amal kesayangan pun dipun paling enteng amin pun berada tempat datang Allah subhanahu wa ta'ala
sebesar pada kegiatan anggen ibu mengasuh konten asdoyo Bu Afifa soho Bapak Hutan ibu paringi kegiatan ibu paringi kerahmatan paring ditedah ingkang lelesain ibu amin Allahumma amin mata ibu sangat prawo ibu konten asdoyo mudah kamal ikan saya silaturahim ingkang diterima sisi Allah kita tanah kusya Allah nyakti nek lesu subanak sukyat berkominalah ningkatakan sedoyo ilmiah ilmiah pun barokah pun sakit belum barokah itu matang sedoyo santri saya pun waksuri pun pulang diuntungan pun datang Bu Eva sak sekolah ke sedoyo mugi-mugi santri Al-Hudan lagi yih dipun paringi ilmu ingkang manfaat ikan barokah dipun paringi dan angin ikut semua jadi tidak akan kesayangan-kesayangan so sakit malut datang sedaya peraturan-peraturan pun kumpulahmi lantuman ya kata sekap semantan sakit mantan luar rawi pun kamu gak bangsa imali wak rawi pun dikimpin datang ngamal ikan saya ingang dipun tampi wantan ngasal pun Allah subhanahu wa ta'ala dan dengan diparingi apa sajai takar pun kono-kono gitu ini mungkin sudah dengan badai mbak sohakan jadi payah nanti dengan sedaya kalau boleh kelakan jadwal-jadwal mungkin-mungkin salah jadi nikah-nikah akan ganjaran ini nikah-nikah akan payahe dengan ragati pirang-pirang nanti bicara yang tadi mbak sohakan saya pun amin Allah jika itu sekap sematan saya blog kalau ingin nama waktu itu pun tidak akan kalau ingin pun tidak akan cuma ibu bahasa sampai-sampai pun tidak akan pondok agam di sakit pondok sing abadal abadi dipun paringi bocah-bocah ya kerasan ya udah ini tidak akan kesain asyik pun pondok gitu aja ya muka-muka sakit isi kok masyik pun doa ilmu sing manfaat so barokah jika Allah terkapapun senatan ada wawaya kematangin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.